Golek lontong. Golek lontong. Delok ketoprak. Oh, delok ketoprak. Mas, delok ketoprak ya delok. Ya, delok ketoprak apa kuliner? Ala kuliner piye? Aku tak numpak motor iki lho. Nah, nggih, Mak. Pantes, Mak. Munggah dhuwur ya. Kata aku gede mau lima ya ini ya. Iya. Kene nggolek, Kak. Ora. Oh, bobone kuwi. Nek ono bobone aku terus mangan opo rasan babi. Kita jalan aku kulineran iki Mas. Dalam audio ya. Audionya kali. Trampolin. Kesal audio ya. Itu barengan langsung tabrak jalan bagus. Barengan serta budaya. Alah musik. Balane ditangani. Alah, padahal pe kuliner guys iki. Ya Allah, kita obat tirai ya. Obat piro? Zulip, mutiara. Tak gendong ya kalau. Nggih. Bu, maaf ya Bu ya. Enggak bermaksud seperti itu aku. Enggak, yakin aku enggak kok. Mak gak naik panggung. Mutiara, nggih. Sesane mutiara, Mas. Nggih. Bang tak duwe tarik. Pengen ya duwe. Rapi ya Allah ya. Cinta dari sekolah. Tahun ya, tahun ya. Tadi dari sana dulu laut kidul yang ketiga. Doronggo, terus ada boleh mantu murah kok. Nah, sing digoleki ya iki guys, mak iki kulineran.
Apa, Mak? Kayak ontran-ontran yo. Kayu kok doresik iki nang ndi? Ya kok aku dia bolehmu santai. Dia bolehmu. Aku enak-enak gosok sek. Krotok badanku ki beneke apa? Gedangnya kobong, Mbak, mateng sih. Ya Allah, Gusti pangeran. Sudah mau. Matang iki. Mbak, Sisa kulon ketok lemu. diketok. Lah gosong saiki wis anu, tenek ki wis tuwek terus sisa kulon. Ki mau genine apa gede? Yo wong kayune akeh kok. Ya Kayune akeh. Wes, ora bulat-bulat kon goreng. Delok, guys. Mateng gedene. Video. Ya Allah, guys. Mateng tenan iki. Ya Allah. Mateng. Ontran. Lekmu mau. Lemu ya Allah. Lekmu, Mbak. Ya Allah, ya Allah. Ya Allah. Walah, bar apa lagi mau? Bar renang. Bar renang karo apa? Bar renang karo les. Buku ibu. Ayo. Woi. Bar renang karo les, guys. Enek Mbak Lina makmur. Makmur. Tadi Pak. Nabi iki sampeyan jatai gila iki. Yo. Sing ora tek nggone tek aku gak ora. So pokoknya Mbak Gila karo teman-teman yang lain tak kasih amanat bener enek bolong enek Karo buya. Dadi iki. enek bolong tak bunuh tidak boleh Wajib bolong. berarti? Wajib 1 minggu full kegiatan raka boleh Oh, berarti berzina udah. iya Enggak mbok tidak masuk anu makan. enggak keren dek mau kelasnya wes pintar wes Halo guys, ngobrol guys. wes akeh perubahan terus renangnya dek mau nyelakik jenenge awalan Lha renang tapi seneng. Kecek ngono iki. Iya, gurune iki kudu ra sabar. Gurune iki kok tuwek Pak kok sepuh ngono lho. Lah ya wis ah. Yang penting kan dhek kan digo apa ben sibuk ngono. Senengan iki. Ini di Pak. Oh, di Pak. Dek Pak Koko. Lama. Seru Pak tadi. Seru. Sama Pak Erala. Pak Erara. Pak Koko. Pak Koko. Erara Gundulin. Pak Erara ya Pak Erara. Sama Bunda siapa tadi? Bunda siapa? Apa nih Bunda Niki atau apa lah? Siapa? Bunda Ririn. Oh Bunda Ririn mudiknya apa? Bunda Ririn Bunda Ririn. Iki ndak gak seneng Rajowi. Tapi nek didono ngono aku jono. Tak cukup di jalan kok Mbak Dila. Mungkin ra usah daripada adikku peraturan jadwal Mbak Dila. Aku kira percaya. Percaya mbak teman-teman. Kok esuk ning ngene? Nek esok iku renang. Cek renang. Tapi jadwalnya aku tak anu soalnya Senin, Selasa, makan. Kuain. Kamis. Lah sedangkan apa Kamis gak iso. Kan nek jadwal les, lesnya bisa. Oh. Ulang. Lesnya penerapan. Jadwalnya apa seminggu full. Sampai Sabtu tok sih. Oh, sampai minggu libur berarti. Minggu kayaknya libur. Karo sok deh tak ganti nek keluar nang. Tapi tak elokno silat. Ini nom. Makanya senengane ngono. Karate, sudah pikir orang karate. Aku sekondo karo sing duwe karate. Oh, Pas mangan bareng. Mboten aku tak pengriyane kula aku gak ero kantonane. Kan omongan mbek Pakmu, nek Pakmu Jawa aku gak Jawa. Anaknya jadi tukang latih karate kuwi jadi sing mbok kono. Tak tahu. nggih, Sing latih anake ndekne. Nek renang melatih fokus. Jadi iki yo tak kenapa kok aku coba renang? Silat yo fokus.
Iya wis terus, tapi ndene kan kesukaane kan sing ketok didelok kan lagi renang. Nah, maksud iki ngono. Nek kowe kan ora ngarang, kesukaane opo kan gak roh. Wong ndek nih mecicil-pecicil unggah-unggah kok. Langsung. Nek munggah-munggah ku jenenge panjat tebing, ora karate. Karate. Kok aku ki Lah roh kancane sekolah karate kabeh kok. Oh. Allah. Aku tombok 5.000 anggar sak karate. Jadi 10.000 per 5.000 kayak mak iki. Mbok dia anak ya mak? Anggar di karate pisan. Mbok dia anak apa? Kan Ora TK. apa. Oh. Jadi kayak duit mak. Oh, tak duit wis aja meneng lho. Ngono neh juwong kok neh. Kayak duit neh. Jadi aku jam rata-rata. Kayak duit ngoten mak. Iya ta, anake TK. TK kakak kelas yo dilawan. Gak nglawan, orang nglawan. Aku kayak duit. Enek mbok tunggu. Tek ping 3 kok. Iya. Pacek 15.000 mbok sebenarnya lali aku tunggu. Terus inanane yo. Oke. Rosi iki malah kemeng-kemeng kok. Sering kayak duit Rosi aku. Terus ini kan Iki yo. Sikat apa ya? Rosi. Nek Pendi uga malah ora. Pendi Rosi sikat ae. Anak saiki. masa Rosi nganu mak. Iya. Kakak kelas iki Rosi terus enek-enek. Wis sikat ya. Aku kayak duit ki ora peh aku ki duit ora. Aku ki bocah ki nangis ae gak meneng tak wis maafkan. Aku ya tak kon maaf le, maaf. Dan njaluk maaf. Terus aku sing kayak duit wis meneng ngene nggo es aku. Oh gak bukannya aku ki anakku ki gak tanggung jawab, tetep tak kon tanggung jawab. Maaf ora? Maaf. Dene gerban ngaplok aku nanti yo. Maaf yo, Mak. Wes. Mau Maaf dene yo, Mak. Kata maaf iki tetep enek. Ora enek lembut itu. Bisa nyampe surat tak jiar langsung. Iki lho ngelawan. Wantem tak bualang aja mlayok kena biasa pecah. Iya, dinglek deh. Apa? Nek nek dinglek kono nyecet ae. Oh. Tak bualang gua ambek apa? Gua tombo. Mak ai. Nah, iku wis gede aku wis gerak. Walah. Lah, kok kesel, Dik. Sing ngomong ae.